Iki gandeng bintang tamune wis lenggah, adik wedok Mbak Lintang Kairo karo sijine Mbak Semani Mbak Hani ning sijine rung ketok. Mbak Lintang mandhap sik, Mbak Lintang mandhap sik. Mawa jebul kae sing tak anti-anti ngaturake lagu jebul kae mari kangen Mbak Sugeng dalu Mas Dalan. Selamat malam Mbak Lintang Kairo. Nah, sehat toh Mbak? Alhamdulillah sehat Om Bayu. Paringi laris, paringi lancar rezekine. Sehat ra digrok-grok ngoten iki. Ora apa-apa, jenenge piye iki nek diarepi wong akeh ya kudu dijaga kesehatane. Nggih, pangapunten sakderenge nggih Om niki ra ditelas wantene lho. Ora apa-apa, rasa dipaksa. Ora apa-apa swara. Yai Putri rasa nyuwara, ngeses tok wis apik aku ayo. Kok ngeses. Nduk Lintang. Nggih, Aku tak nyuwun pirsa saiki panjenengan ki pendidikane wis ngancik kelas pira apa wis kuliah? Nggih, sakmenika kula kelas tunggal SMA Om Bayu. Weh, kelas 1 SMA. SMA ngendi Cahayu? SMA Negeri 1 Puncu. Puncu. Oh nggih. Kediri. Kudu disebut mergo itu menjadi kebanggaan sekolah panjenengan. Leres sangat. Nggih, Cedak SMA Kuncung. Puncu kok Kuncung. Kuncung pripun to? Halo, perkenalan dulu Pak D. Ayo perkenalan sik. Nembe sepindah kepanggih panjenengan. Masya Allah. Pripun pawartosipun panjenengan Pak D? Sehat, Bu. Alhamdulillah. Ora usah wedi Nduk Lintang. Kuwi ya wong dudu genjik. Jane mau ki Ora diajrih lho Om Bayu. Kok semene kok diarani wong dudu genjik. Lah lek Pomo genjik ku ya luput wong aku wis babi. Iya. Nggih. Nggih, alhamdulillah saged rawuh dhateng desa. Saged sowan wonten Sowan mriki. wonten Growong Lor. Growong Lor. Alhamdulillah masyarakatnya banyak sekali nggih. Nggih, ayo disapa sik Nduk Cahyu. Kok Pak Lurah, Pak Narjo, Pak Kades. Ngaturaken sugeng dalu kagem Pak Lurah, Bapak Kades, daya bapak-bapak perangkat desa, lan sesepuh pini sepuh desa Growong Lor. Growong Lor nggih, ya Allah lalian. Pancen bengi iki komplit kok Nduk, Nggih, saka komplit pejabat ya sangat. kepareng rawuh. Wah, nggih. Copet ya ono kok bengi. Kompak. Ora eneng. Sakwise sampeyan dandan Bagong saiki wis ora ning copet kene. Ya mula ki kan karya anak buahku. Nggih, iki ana nawala Mbak Lintang. Nggih. Niki ana sing ngersake podang kuning. Udah kuning. Nggih ta, ana sing ngersake Sri Huning. Sri Huning sik nggih. Sri Huning sik, Sri Huning dibawani. Nggih. Niki ya Mas Nur Hadi ya WA ning aku, sik tak waca. Tak macane. Tak wacane kok tak maca. Ora sing nganggo kuwi kaduan karo ngelung ra iso. Wah, arep sepele iki kudu delok-delok nggone sik. Nyuwun ayang-ayang dirajakan Banyuwangi kalih Pujaningsih. Waduh. Ya, kok diaturke. Yo, diaturke sik. Iki Sri Huning dibawani. Monggo ingkang bawa aku nyuwun tulung adik wedok Mbak Lintang Kairo. Nggih. Apa diwakili ya, diwakili sik. Diwakili gandeng swantene rada gerak ya. Nek kuat ya monggo, nek ora kuat diwakili piye Cahyu? Diwakili bawane. Ono duet kalih Mas Bagong.
Ya main-man kowe, Nduk. Lah pripun? Lah kuwi Saya wong enenge widodari kok dipangan celenge rek ya mak bangketen. kok Apa iki kok. ngaten Mas Om Bayu? Anu sik karo Dita, ana Dit, kancane ana Dit. Kalih Mbak Dita. Nggih, Mbak Lintang Kairo karo Lintang Kalian. Ayo. Ngapunten saderenge nggih. Om Nggih. Bayu, Bapak Ibu Nggih. sedanten, mengke langgame sakit insyaallah. Oh, nggih ora apa-apa dibantu. Pun pokoke Ya wis. teman-teman kita itu tanggap, oh piye toh? Nah, kancane ku endi sing kudu napa bantuan? Nah, nek golek bantuan Ora pernapasan aja wong liya. Nggih. Wayah limbuhan metu durpres. Lah iya. Derprese Nek makanan. bantuan pernapasan pandu. Ayo. Walah. Pandu ki bengi ki gur Yo, dibawani sik. Yo yo yo. Nadian wujud temong paksi. Mas Bagong, Nun. pun dadi budayane piyai mriki nduk Nggih. Lintang Kairo. Dados Nggih. kene niku ana punden sing ngajari awake dhewe aja nganti nyingkur. Ah nggih. Mila kagem waranggana mligi panggunge ten ngarepan. Pamrih ora kecedhakan kalih punden sinten wingking kelir menika. Oh, nggih nggih nggih. Nggih. Yo. Dibacutke. Dita ayo Dit. Nonano. Sik Sri Huning lho. Ora podang kuning, Sri Huning. Lah niki wau anu iki Mas, mulaine nggih podang Oh iya, kuning. sik baleni kok ngarep. Ah Ya. nggih. Iki pancen Sri Uning lagi ngoyak podang kuning ya. Lagi Putri romo pedang kuning. Kang Sulistyeng Warni. Ya. Putri Kang Sulistyeng Warni. Noneno. Ya. Sri Huning Mustika Tuban Putra Kanjeng Sira Bagong. Mas Bagong, rada nyingkir aku ndelok streaming iki sampean ngelek-elek ini ngono, rada pikir sithik. Pinggir lek. Ngelek-ngeleki pemandangan. Wong gur ngadeg kok ora beneran. HP ku dadi ngeblur iki lho. Nonano. Ya. Maune ya piye? tak pragem bajana Matur Bebela wirat maya Mung sak bawa sing dadi sawer ya ora elok. Ora elok. Sing apa to gong wirawirine ngono iki? Piye to aku lha aku kudu nang ngendi ngono lho. Ora ngono lho, dalang mbok ya sesuk nyetreming, wong dalang kok nyetreming. Lah aku ngawasi kowe kok. Apa aku maling diawasi iki? Ya. Apa kok ora bener? Tan urung Sri Uning gugur. Mas, Bapak Ibu sing badhe nyawer Mas Bagong ampun luwih saking 5.000 nggih. Pun. Mas, nyutingmu kok kene, Mas. Kowe iki nyuting iki malah ngetutke aku terus. Dadi nang kene Aja wirawiri ya to, Lek. kono pindah rono. Maskotnya panjenengan to. Kae lho. Pak Bagong. Walah. Wis nang kene nyutinge pindah rono. Aku salah meneh. Kowe nang kono wae nang kene. Kok dimarahi iki pripun to? Manggon iki yo ngopo sel-selan nang kene iki. Dadi mustikane Nek nyawer Bagong aja luwih saka 5.000. Nah, leres niku. Nah, Yo. Tuban.
Bukani. Ya Mbak Dita. Yo. Srihuneng mesti katuban labet tresno tuwin saben Oh ao marang Raden Wiratmaya Mbak Lintang. Walang geger, walang kadung. Neng putrane ati, bangsa pati. Alikane ature Mbak Cangik. Ngapa ta? Kancane nyeket aku 20. Sawerane. Wir kokean 20 kuwi. Oh. Ya enek sing 5.000 kancane rezeki kudu nyatus. disyukuri le. Rezeki kan dah disyukuri Iya, lho, tak Pak De. syukuri. Leres ya Mbak Dita. Benar sekali lho. Terus Pak Isin lungguh. Mboten ora Mak 20 mboten ora monggo. Niku kokean Pak, 20 niku tinggi sesasi. Kancane 50 kula 20 mboten ora apa santet. Yo, lanjut. Katresnan mring wirat maya tinanti ning rara sibune senatian bongkar Yo, irama seger. Pas muka digarap ngerangin.
nuwun Pak, ra apa-apa 20 ra apa. Kancane 50 20 betul. Pun diparingi 50 lho Pak De niku Pak De. Wis diparingi wis alhamdulillah. Nggih, nggih. Katras Yo. Newi Jaya Desa Yo Nerara Terima kasih, matur nuwun. Nggih. Mbak Dita balik rene, Mbak Lintang Kairo nek ana lenggahan ning kono sik lenggah. Aja ado-ado soalé gentenan. Aku tak nyuwun tulung Mbak Hani karo Mbak Suci ingin maju rono ayo monggo. Monggo. Mbak yo mesem rangut pedae apa? Mbak yo guyu Susah pedae apa? Tetep poin janji aja emang aja tansah juwa Nadyan aku uga tansih paen janji mesema tansah tak enteni yo bareng anggur diluri anggur dan wakone temangan mesti Terima kasih, matur nuwun. Mas Bagong. Nun, Penyuwunane Pak Diarto kendhil napa? wonten janjimu Terus? ugi ninggal katresnan, Mak. Oh ya, ninggal katresnan. Saking Yo ninggal katresnan sik diwalik. Ayo. Nggih, niki ngaturke salam riyin nggih Mas Monggo, monggo Nggih. Mbak Hani. Selamat malam kagem para pamriksa sedaya, diaturke salam-salam sik. Nggih, katur wilujeng dalu selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu rahayu rahayu. Mugi-mugi sing jawab salam diparingi rezeki kang lancar. Amin. Diparingi sehat. Amin. Diparingi duit sing akeh. Amin. Utange ndang lunas. Amin. Mengke ge utang malih, Bu. Iya. Heeh, biasa. Utang ya kena waton diukur karo kekuatane iki. Nggih. Nggo semangat urip, Mas. Nggih, Mbak Hani sowan teng mriki wis ping pira tak takon. Tak sik sepindah niki kalih panjenengan. Sepisan muga-muga iso manjing dadi sedulur kerep Amin. sowan rene. Amin amin. Mbak Hani pidalem saka ngendi? Kula saking tlatah Tulungagungan. Tulungagung. Tulungagung. Kita ya anggota SGI. Ya, iya. Napa niku? Mbah, aku wis ora SBI apa sedulur Bayu Iblis, Pak? ora Nggih, niki wau napa SGI? Ayo grupe wis kargadung ngono ya. Oh nggih. Nggih. Niki wau Pripun Mbak Hani? Kula ndredeg lho. Tibake jam 10 wis limbukan sampai aku arep pipise tak empet. Masa pipis dipet? Tenan. Tokno. Loh, aku mang ndek daleme Mas Tio kalian Ibu Ida dan Mbah Nono. Nggih. Tenan Mas ning kono ki sembarang wis Alah, cumawis. ya, Enek Nak. gedang, dawa-dawa gede-gede, enek jeruk. Enek apa jenenge sing dawa-dawa digulung niku napa, Pak? Umbel. Tumbek, wah lah ayu bodhek Apa Mbak? Tumbek, tumbek, Heh? yo, tumbek, Tumblek. tumbek, Salihu dadi ya. salihu dadi ya niki salihu. Apa? tumbek, Sepune iki dublek. tumbek, Mbak. tumbek, Tumbek. Nggih. Ah, tumbek. Nggih, rasane kenyil-kenyil ngono. Isa kenter-kenter ya. Ya anu, Mbak Hani, ya Dalem. kudu menyesuaikan nek ning kono ki adate lak limbukan jam 11 tekan setengah 3 kuwi to. Nggih. Nek nek kene ora usum. Nggih. Ya. Lah nggih, sampai kulu-kulu ngoten. Iya. Heeh, nganti dadane ayu nganti ilang. Heeh. Nek aku ora usum ya. Nah, niku mboten ilang wong nyatet dilangi. Ha iya. Sanggul wae glundung kok ning ngetan iki. Iya.
Kudune Bagong metune iki setengah 4. Ah, ngono kuwi. Nek jam 10 iki kerisiken kowe, Gong. Pripun? Bareng iki peniti ngukuti gamelan kowe metu kudune lagi. Saya ya timbange nang kono kroyok jingklok. Yo, kowe mau lagune apa? Ninggal katresnan. Tinggal katresnan. Dibawani sik, dibawani sik. Monggo nyuwun riningane Mas Sigit. Ning noni. Ayo. Aku nyuwun dibawani apa monggo, disilihke bawana apa monggo. Kangenku tanpa upama ya kena. Ayo Mbak Ani. Napa bawane? Ayo. Jare mau ngampet nguyo, ngedene aja bater-bater ngotrit ngono. Bawa trit ngono. Ayo, bawane napa, Nderek? Kangenku tanpa upama mong sliramu kang dadi talenging ati. Hop, ayo Bagong nutuke karo Gandrung Mbak Ani. Ya. Itu laras dhewe. Ayo. Wes lawas gonku nunggu. Apik le nyolong lapas. Apa ta iki? Iki golek panggenan Ora sopan. Ora sopan kowe. Ono pelang sing ayu, digandrung lah aku dikeki bokong. Lah, cendak siapa yang menonton gandrung Mas? kan ya ana Ya nyawang, wis ngerti aku gedhi kok ora dikeki nggon. padha gedine kok. Iya. Ayo gelut tambah Siti ayo. Ayo, Gong. Ana aku. Amung tansah leledo. Mbok digandrung piye wong lanang kok pasif men kuwi dadi wong lanang iki. Diajeng Nggih Kang tak Mas. pangku ya. Nggih. Go awake dhewe. Kan iki memang kok parung ngerampok. Krapok piye ngono kok. Iki ngono gak iso ya Dik mangku. Soale wis diabet. Wis dia. Ya apa bungane mangku kok diabet. Ya sikilmu kejulino. Wis ngene wae wis. Anu asam urate kumat to, Mas. Ora aku nek jejer kowe mari kok. Alah tak omong nek mbok lek ning omah engko gawa leseng meneh. Wong ora tumbak cucukan ngono lho. Wis jelas. Live streaming lho niki. Aku ki gandrung kowe iki jane ya rada piye ngono. Lah napa? Sebagian kok aku nyawang kok gedhe nggonku. Trana nek pramani ya ngene iki cuk jane nek wis nggih to Pak, ngoten to Pak. Oh iya. Bagong iki suntikan kuwi. Ayo. Anu. Ayo, Gong. Ngeling ana rikala dinaka pungkur sliramu nate sawangan kae diajeng Apa Mas? ana munyuk loro dulang-dulangan. Ya kan yo persis rupamu lho Mas kayak Walah, siji. alah. Syukur. Wis, wong lanang dirupak-rupake gelas ora kajen. Terus kok terus Tapi, pasuryanmu. tapi ngono Mas, tulung agungan iku rupamu. Heeh, rupamu. Bagong ora dirupa kok. Ya pancen rupaku kaya ngene kok. Aku arani rai munyuk ora apa-apa. Aku yo duwe kanca nang kene. Sinten? Piye Rok kabare Rok? Kok padahal Lek karo buruk. ki ono. Kowe ya bapake Bruk. Lah iya. Ayo. Sliramu nate ngendika Anu nen tresna lahir terusing batin. Yo buka celuk digarap langgam sik Mas Anggit. Monggo. Monggo Pak Hani, ayo panjenengan sing disiki. Monggo. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggalku sliramu
Mbak Suci. Tak suwun rina bengi muga Iya. Hei. enteni ganti Sekar Gadung Indonesia. Monggo Mbak. Ya. Nangis sajroning atiku nalika siramu sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa Rasun ring tangan bengi Moga-moga Gusti sakapan anggonmu bali Kisahku kaya Warok bos aku. Setia satuku Memane, yo Mas Anggit. Ayo bayang-bayang. Maka Pak Mas, Pak Kedil, Pak Kedil. Mbak Hani, yo. Senadyan
tresno sineken kuwang anggare yo ati kangoyo yen tak gabung arayo Pripun Mbak Nana? Terima kasih. Pak Bayu Dawuh. menika Dawuh saking Pak Lurah. Heeh. Nuwun hubungan ibu-ibu PKK kapune jumeneng ngaten. Oke, oke. Monggo ibu-ibu PKK sampun Monggo. seragam ngono wae. Ibu-ibu PKK, monggo jumeneng. Lah lagone pun Rama. Lagune napa? Napa Mbak? Gugur gunung. gunung. Oh, nggih. Ayo. Monggo Ibu. Diaturke. Ayo, Monggo ibu-ibu PKK. Gugur kok gundul. Ayo. Dalam? Oh, nyuwun ayang-ayang. Oh, nggih. Oh, ayang-ayang. Ayo, sik. Kanca-kanca siap ruwi. Ayang-ayang. Pandu laras wis. Oh, ya wis. Monggo, ayang-ayang. Ayo Mbak Hani karo Mbak Lintang Kairo. Ayo. Kene, Mbak Suci ben lenggah kene. Ayo, ayang-ayang. Ayang-ayang. Piye, Gong? Ayang-ayang nggih. Nggih. Saking ibu-ibu Anak-anak siap. PKK. Monggo ibu-ibu katuran. Bu, monggo Bu, jumeneng Bu. Gimana? Ah, Joget, jan. joget bareng-bareng nggih, teng mriki lho, teng Monggo ajeng. ibu-ibu Monggo ibu-ibu PKK. PKK yang cantik-cantik, Masya Allah. Pun seragam kok, Mbak. Nggih, Monggo, pun ya. seragam ya. Ayang-ayang. Mengke kula geret nggih, Bu. Kok digeret kok? Tak modal aduh. Kok Geret. kasar men lho? Ora Dermo parah. molor ngawur. Ora pareng. Monggo, monggo pundi ibu-ibu. Monggo, Bu. Monggo ibu-ibu. Ah, nunggu musiknya dulu. Oh, nunggu musik. nunggu Oke. musik. Nggih, Musik, Elek musik. banget. Saya kayak ning room. Pemanasan. Ayo. Yo, diaturke yo. Ayang-ayang. Ayo kaya ngapa lagune? Monggo, yo Mas Anda. Padang rasane ati kang nandang seni telian anyawang aku kowe lampu katresnan kang manis wong kadung tak jalo ojo silih katresnan pancene tresno kuwi ake pacoba
Menika disuwun kali ibu-ibu PKK. Si matur suwun. Ingkang nyuwun Ibu Inggi, Bu Suwarni. Gong. Iki ana sawerane nyomang tampa saweran saking Bu Inggi. Bu Inggi. Ya, rasa gelo. Mau saweranmu jatamu 20 to. Liyane 50 20 nya iki nek sawerannya ditampa kene. Ora kaya-kaya wis mas-mase saemu pinter. Pinter piye? Ijol 2000-an tenan. Nek sing 2000 iya. ya ora apa-apa disyukuri. Lah Disyukuri iya. Mas. Pira-pira ya kudu ditampa sing ikhlas. Amit. Ya, iki sawerane tampa dhewe. Aku ra wani. Nggih. Gak aku ndak dikira anu bathi. Oke. Tampa saweran saking ibu-ibu PKK kuwi Mas Bang. Alhamdulillah matur sembah nuwun ibu-ibu PKK. Nggih Ya. mugi-mugi sehat selalu nggih Ibu, panjang umur. Amin. Lancar Amin. rezekinipun nggih. Amin, tambah subur-subur. Nah, apa nih? Lah, Apa nih? Awake iki lho kan lek wong seger subur ngono. Berarti iki tandane bahagia. Ngono. iki 2000 sawerane 2000 punjul sithik. Oh, kena nggih anu ning toilet. Tulakange nek kaya ngawur. Oh, wis diparingi tolak angin kuwi sawerane. Matur nuwun tulakane. Yo, mumpung Mbak Ani karo Mbak Lintang sik jumeneng pisan kas iki ana sing ngersake podang kuning. Podang kuning. Yo, Nggih diaturke wonten sik. namala wau sugih tanpa bondo lakune sing kepiye ya, Mas? Ya engko ge digoleki sik. Nggih, sugih tanpa bondo. Engko pates songo nek wis ketemu ditokke. Nggih. Nek sik do melek. Ayo, Nggih, niki ngagem bawa napa? dibawani Mbak Hani, Mbak Lintang Nggih. dibantu niku suarane rak rada Iki serak. kakean tanggapan iki Dek Lintang iki. Alhamdulillah. Dopingmu apa? Hah? Dopingmu apa? Topeng piye? Doping ki anu, vitamin atau apa gitu ndak? Heeh, pakai Duit. Oh iya. Kuwi vitamin sing paling mandi kuwi. Sing pink-pink kuwi pokoknya. Tak kira ki dopinge Kan cewek pink ya toh. Monggo. Yo dibawani, monggo. Nadian wujud Nadian wujud temong paksi noneno Halus manis toremrati. Mas Bagong. Podang kuning mereka dipun mundhut Pak Waji, Pak Dedi, Mbah Toyo, Pak Riyadi, Pak Rasid, Pak Markom, Pak Tompo, Pak Rukani, Pak Sudir. Wah, Pak Sudir tekan kene. Ayo Pak Kok Saroso. apal men jenengan apa-apa tepang sedaya? Ah, nggih. Niku wala lumat WA. Oh, niki sedaya niku Mas Rawat. penggemar wayang saking Rembang. Nek kula mayang daerah sak cedhake Pati Rembang niku mesti
nenggani kiai-kiai niki. Kau ki Pak Kades, Pak Narjo ngersaken gugur gunung, Mak. Oh nggih, niki Pak Jayadi RT 5 RW 1 ngersake Pudang Kuning. Nggih, monggo yo. Golek isi podang Oke Pak Haji, anu ngersakne Pak sinten? Pak Kasino. Pak Kasino ngersake pepeling. Oh Pak nggih. Kajiso. Oh Pak Kajiso. Siap. Ayo. Kasino lah Indro. Ini kok Pak Kaji lah mau bisik nyapa. Kok ngelih-ngelih gitu. Anu. Ibu. Iba bunga hingga tiku Nyanding bisa dadi Monggo yo diaturke buka celuk, engko kendangane Gonggo Mina Mas Anggit entek. Podang Kuning bablaske Rama Seger ning pepeling. Monggo. Ayo. Monggo. awan ning omah wis ora krasan uyuran anggole isih ndak sayang padang mobil miteranganku goleki ora krasa iso memang yen ngambil yo kang jaya kaluyuran nang goleki sing tak sayang ora krasa kalih cok Rama Seger Mas Anggit. Wah, pur. Saya
sampun dipun aturaken. Nggih, heeh. Yo pisan kas gugur gunung ya Mas. Gugur gunung iki semangat gotong royong. Ngapunten Pak Om Bayu saderenge. Nggih. Iki wonten pamundutan saking Bapak Gopo Kasmoro nggih, saking Bapak sinten? Nggih. Mengko tak dum karo goro-goro nggih, Pak. Pak Haji. Karo Giri. Patek Songo. Nggih. Nggih. Didum wektune kabeh ben kecandak. Monggo yo gugur gunung sik cah diaturke. Oh, gugur Monggo gugur gunung. Monggo yo. Pinangkane nggih, Bapak. Monggo. Yo. Monggo Pak Karjo, gugur gunung Pak. Monggo. Matur nuwun. Mas Bagong. Iki jane arep tak wisine gandeng sing ngersake Gubuk Kasmoro ki bar iki arep kondur gitu. Nyuwun didhisikke. Ya wis turuti. Yo diaturke sik yo pisan kas yo. Nggih, Gubuk Kasmoro Pak. Nggih, yo Mas Nanda yo. Monggo. Buka kendang. Monggo. Ayo. Nggih, matur suwun. Ayo.
Nuwun Mbak Lintang, Mbak Ani, Mas Bagong. Tak tutuke ning patet songo, engko tutuke. Siap langit galang nyualat pandang utar. Tintong derek konang